المعلمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وموالاه أما بعد. ولا حول ولا قوة إلا بالله. فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Warawalan riwayatake sapa Nafi'un Imam Nafi' an Ibnu Umar saking sahabat Umar radhiyallahu anhu radhiyallahu ridani sapa Allah Subhanahu anhu saking sahabat Umar an Nabi sallallahu alaihi wasallam saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu satuhune kanjeng Nabi iku kala wis ngendika sapa kanjeng Nabi ngendikane kanjeng Nabi ngeten yuhsyaru den kumpulake sapa annasu manusa yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat kama waladatuhum kaya lahirake ing nas sapa ummahatuhum pira-pira ibune nas kufatan hale padha modhot uratan tur hale padha udo ngoten faqalat mongko tanpet matur sapa Aisyah radhiyallahu anha mature ngeten ar-rijalu ay hal ar-rijalu napa to den kumpulake wong lanang wanisa'u lan wong wadon kala ngendika sapa kanjeng Nabi ngendikane kanjeng Nabi pina'am iya ngoten Faqalat mongko matur sapa Aisyah radhiyallahu anha. Aisyah radhiyallahu anha. Wasau'atah atuh perkara ala ingsun yang duru ningali sapa ba'duhum sebagiane rijal lan nisa ila ba'din marang sebagiane ngoten. Terus niki wonten riwayat saking Imam Nafi' saking sahabat Umar radhiyallahu anhu saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi ngendika besok iku para manusa dikumpulna dikirim teng mahsyar yaumul qiyamah. Lah niku manusa niku kados keterangan ingkang sampun liwat kalau ini. Terus manusa niku kaya dilahirno ibune terus udo modhot ngoten kaya bayi lagi lahir ngoten. Lah nalika kanjeng Nabi ngendika kados ngoten niku Aisyah garwane kanjeng Nabi niku matur ning kanjeng Nabi. Lho, napa aja dikumpulaken kanjeng Nabi udo wong lanang karo wong wedok ngoten. Kalih kanjeng Nabi dijawab iya, lanang wedok ya kumpul, ngoten, wudo, ngoten. Niku kanjeng Nabi ngendika ngoten. Terus akhirnya Aisyah garwane kanjeng Nabi matur ing kanjeng Nabi, waduh, ngoten. Aduh, gampangane kula ndak isin kanjeng Nabi. Dikumpulno wong kok wudo, ngoten. Iku ndak iso ndelok antarane aurate liyane, ngoten. Lah matur Aisyah ngoten niku matur
iku fadoroba mongko makna asline doroban ku mukul nyeblek. Fadoroba mongko nyeblek sapa Kanjeng Nabi alaman kibiha ing atase pundake Aisyah. Maka akhire Kanjeng Nabi terus dicuk. Niku Aisyah garwane Kanjeng Nabi diceblek, mudi sanjane. Waqala ngendika sapa Kanjeng Nabi ya ibnata ibni Abi Quhafah. Anak wedoke anak lanange Abi Quhafah Syagola padha ketungkul sapa annasu manusa yauma idin ing dalem dinane yuhsyaru anin nadhari saking nyawa wasyakhosu lan padha mandengake sapa nas di absorihim kelawan pira-pira peninggalin nas ila sama imarang langit mauqufina hale padha mandeg kabeh arba'ina ing dalem 40 apane sanatan taune layak kuluna ora padha mangan sapa nas wala yashrabuna lan ora padha ngombe sapa nas faminhum mongko iku tetep ing atase nas man utawi wong ya beluhu kang tumeka apa al-uruku keringet kodamai ing dalem delamaane man wa minhum lan iku tetep saking nas man utawi wong ya beluhu tumeka apa al-uruku niku keringet syaqihai engken lorone man wa minhum lan iku saking nas man utawi wong ya lugu tumeka apa al-uruk keringet alaihi ing atase man batonihi wetenge man wa minhum lan iku saking nas man utawi wong yaljamuhu ngendhaleni ing man apa al-uruku keringet iljaman kelawan kendhalin temenan mintu lil wukufi saking dawane mandeg ngoten. Dados Kanjeng Nabi nyablek Aisyah garwane ngoten. Kanjeng Nabi terus ngendikane ngeten anak wedoke anake Abi Quhafah, gampangane sing disebut kok Abu Quhafah niku bapake Abu Bakar. Terus putune, ngoten. Putune Aisyah ku putune Quhafah. Terus Sayyidina Abu Bakar niku bapake namine Quhafah. Anak wedoke anak lanange Abi Quhafah, maksudnya nggih putune. Wong-wong iku sing dodo iku lanang wedok iku do padha ketungkul ningali nyawang ngoten. Nyawang terus mandeng wis ora kober mripate delok-delok anune wong ngoten. Gampangane ngoten. Wong iku do mandeng peningale ring langit kabeh ngoten. Sebab wong iku dindekno selama 40 tahun. 40 tahun. Padahal 40 tahun itu cara hitungan dinane akhirat padha karo sedinten mawon ngoten. Sedinten sedalu niku padha karo 1000 tahun teng donya. Niki sekawan dosa tahun. Terus wong iku ora padha mangan, ora padha ngombe ngoten. Lah, manusa iku sebagian iku keringete iku tekan delamaane ngoten. Tekan mata kakine ngoten. Ana sing keringete iku sampai dugi kentole. Ana sing tekan wetenge ngoten. Lah, wong-wong kabeh iku manusa iku dikendali ngoten. Dikendali temenan. Gampane mboten kober.
Lah niku nalika teng mahsyar mulane keterangan ingkang sampun liwat tiyang niku bakal boten saged ditulungi kecuali ngamale dhewe kados keterangan ingkang sampun liwat ing kitab Nasaikhul Ibad nika kecuali wong pitu nika ngoten. Lah niku sebagian ana sing keringete tekan niku, tekan mata kakine, tekan gentole, tekan wetenge. Malah wonten sing sampai tekan niku janggute. Ngoten saking rekasane 40 tahun ora mangan, ora ngombe. Ngoten. Tapi niku nggih tiyang-tiyang sing boten pikantuk pitulunge Gusti Allah. Ngoten. Terus Kanjeng Nabi ngendikane nggih secara umum. Secara khusus wonten nika kados keterangan ingkang sampun liwat dados golongan pitu niku sing boten panas lan sanksi. Lah niku wong-wong dono niku saking dawane, saking suwine, saking suwine nunggu putusane Gusti Allah. Summa takum mongko nuli ngadeg sapa al malaikatu para malaikat hafina hale pira-pira kangkung min haulil arsy saking kiwa tengene aras. Terus malaikat kudu ngadeg gampangane nggih kados keterangan kalau ini wis dihubungi malaikat dikupengi malaikat saking aras. Faya muru monggo perintah sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala munadin wong kang undang-undang yunadi undang-undang sapa munadin aina fulan bin fulana aina iku endi fulan bin fulan utawi fulan bin fulan. Terus diundangi Gusti Allah perintah kalih malaikat bagian undang diundang ngoten. Yang iku diundangi siji-siji ngoten. Iki bin fulana ibu iki ngoten. Setunggal-setunggal. Faya syufu mongko ningali sapa anasu manusa ay rafa'at tegese ngangkat sapa anasu manusa ru'usahum ing pira-pira siraing nas lidzalika sauti krana mengkono-mengkono swara ngoten. Dere manusa sedanten manusa niku nggih roh sumerku sing diundang iki ngoten. Lah niku do ngangkat sirah diangkat kabeh ngrungokno konsentrasi teng niku swara niku. Wa yakhruju lan metu apa dzalikal munadi mengkono-mengkono wong kang undang-undang min dzalikal mauqifi saking mengkono-mengkono nggon kandhek. Fa idza waqafa moko ing dalem nalikane mandek sapa munadi baina yati rabbil alamin ing dalem ngersane pangeran alam kabeh. Kila den ngendikake aina ashabul madzalim aina iku ndi ashabul madzalimi wong kang duweni panganiaya. Akhirnya tiang ku diundang setunggal-setunggal ngadep teng swara niku ngoten. Antarane pangeran niku ngadep terus ditakoni endi wong sing nang donya iki tau dolim ngoten. Terus pengadilane nika sing kados liwat niku pertama sing diadili kewan. Merkane nabi manusa akeh jin ngoten. Para jin manusa endi wong sing nang donya tau dolim. Akhirnya diundang wong dolim niku sing nate dolim teng donya diundang. Rajulan siji wong lanang fayukhadu mongko den alap min hasanatihi saking kebagusane dolim wa tadfa'u lan den parengake apa hasanatihi ilaman marang wong dolama kang ngoyo sapa manhu ing akhirnya diundang wong sing dolim nang donya juga ku dolime dus pundi ngoten. Terus dolim iku macam-macam. Dolime nak tahu dolime sapa ngoten. Tahu sapa sing didolimi diundang ngoten, diundang. Terus akhirnya
dicikuk, kebagusane dicikuk. Ngamale dicikuk diwehno karo wong sing didolimi. Ngoten. Mulane tiyang Islam niku nalika didolimi tiyang niku kadang-kadang malah wonten sing seneng. Ngoten. Wonten sing seneng. Sebabnya napa? Hakikate mangke diparingi kebagusane wong sing niku wong sing dolim. Ngoten. Sing dolim niku padha karo nuwehno kebagusane. Duka niku ngamale kebagusane napa? Mbah iku posone, mbah sedekahe, mbah wiridane, mbah napane. Ngoten. Diparingi wong sing didolim. Pun faya maidin lan ing dalem iku dinane yakhudu la dinar ora ana dinar iku maujud wala dirhama lan ora ana dirham iku maujud illa ukhida kejaba den alaq to den jipuk sapa man wong alhasanatu pira-pira kebagusane. Terus yang beriku mboten enten sogoan mboten enten. Wis aku wis tak wae duit ae. Mboten niku nek teng donya. Teng akhirat bakal wis mboten wonten niku. Mboten. Wis ora ana ajine. Duit mboten enten ajine. Mboten. Ajine nggih niku ngamale kebagusane niku. Mboten. Warada lan den tolak minasayiati saking keelekane wong fala yazaluna ran ora lebar-lebar. Fala yazaluna lan ora lebar-lebar sapa ashabul madzalim. Iku yasaufuna amrih nuhoni sapa ashabul madzalim min hasanatihi saking kebagusane dolim. Hatta layarko sehingga ora tetep sapa dolim lahu keduwe man apa hasanatun kebagusan. Terus tiyang sing nate dolim ngoten dijikuki kebagusane ngoten sampai terus sampai entek ngoten keapiane entek sampean ngoten. Mulane nek mriki nuhoni niku amrih nuhoni sampai tiang ku sambate ngeten gampangane. Wis ngoten wis entek niku ngamalku entek wis sampai ngoten. Sampai akhirnya yo entek anjene ngamal entek. Mboten gadah amal kesarengan. Ngoten. Guru-guru dolim. Lah mampun kak ngoten niku fayukhadu maqatin alaq min sayiatihim saking keelekane ashabul madzalim. Ngoten. Faturatu maqatin balikake apa sayiatihim alaihi ing atase dolim. Ngoten. Akhire ngamalin tak. Wis ngamalin tak berarti sing didolimi karek keelekane gamane dosane kena diwehno wong sing dolim. Mulane nika teng hadis Kanjeng Nabi termasuk golonganipun tiyang muflis. Kanjeng Nabi nanti ngendika denger sing diarani wong muflis, wong bangkrut, ngoten. Wong bangkrut para sahabat do matur Kanjeng Nabi tiyang bangkrut niku Kanjeng Nabi muflis niku mboten gadah duit, duwe utang akeh, ngoten. Iku jenenge wong muflis, ngoten. Terus Kanjeng Nabi ngendika yo ora iku sing tak maksud. Sing tak maksud ora iku. Besok iku bakal ana wong modele iku sowan ngersane Gusti Allah iku nggawa ngamal-ngamal wakih ngamal kaya gunung, tumpukan. Wah, iku ngamal napa ae. Wakih, tapi ternyata duwe urusan karo wong liya. Mbah niku, ngoten. Mbah niku masalah napa? Dolim masalah napa nate difitnah, napa nate napa. Lha iku ngamali sing kaya gunung entek. Sampai entek dibayar niku. Dibayar wong sing didolimi apa urusane karo wong. Ngoten. Sampai niku entek ngamali. Ora ana amal blas sing apik. Akhire ya dosane sing didolimi diwekno, malah kebrukan dosa. Ora kebrukan ngamal sing apik-apik tapi kebrukan dosa. Sampun. Faida fil mongko ing dalem nalikane rampung.
sapa man hasanati kebagusane dolim kila den ngendikake lahu marang dolim irji balio ila umika marang panggonan tetep sira makna asli umukan iku ibu sira al-hawiyah ai jahannam tegese neraka jahannam ngoten nek pun kebagusane wis entek terus diwehno keelekane wong sing dolimi terus kalih niku kalih malaikat didhawuhi wis kono balik kono panggonan sing tetep yaiku nek neraka hawiyah utawa neraka jahannam fa innahu mongko setuhune kelakuan la dzulmal yaum la dzulma ora ana penganiaya iku maujud al yauma ing dalem dina inna wa setuhune Gusti Allah iku sari'ul hisabi kang enggal hisabe to cepet-cepet hisabe yakni ngersakake Kanjeng Nabi sari'ul majazati enggal-enggale piwales fala yang mongko ora tetep yauma idin ing dalem dina kiamat sapa malakun malaikat muqarrabun kang den parekake wala nabiyun lan ora nabi mursalun kang den utus wala syahidun lan ora wong kang mati syahid illa dhanna kejaba nyono sapa malakul muqarrabun terus para nabi terus para utusan wong sing mati syahid lima marang barang loro kang den tingalake min syiddatil hisabi saking bangete hisab setuhune kelakuan layan ju ora iso slamet sapa man illa kejaba wong asoma kang reksa hu ing lan sapa Allah taala Gusti Allah taala ngoten dados niku bakale wong sing dolim ngoten sing dolim niku bakale dihadiri Gusti Allah kados ngoten niku lah Gusti Allah nggih mboten dolim ngoten ing dinten niku Gusti Allah mboten dolim berarti Gusti Allah dolim mboten ajane ngoten pengadilane Gusti Allah ngoten alaihissallahu bi ahkamil hakimin Gusti Allah sing ngukumi ngoten terus cepet mangke niku Gusti Allah nggih milih wong niku milih tiyang niku namung setengah hari akhirat terus dipilih wong iki sing apik wong iki sing elek dipilih ngoten diseleksi kamane dipilih karo Gusti Allah sing apik kumpul sing elek kumpul ngoten niku wis setengah hari Gusti Allah kali pengadilan Gusti Allah kados ngoten ngoten mulane sing penting wangsul kula panjenengan sedaya sing kedah santos kedah njagi amal kula panjenengan sedaya ngoten langkung-langkung niki teng bulan Ramadan pun ajeng pamitan bulan Ramadan niki ajeng pamitan terakhir bulan Ramadan maksudnya dinten terakhir ngoten niki ganjaran kula panjenengan sedaya kuat sangat niki kedah dijagi saestu sebab nopo sing kedah di atas itu sing rusak ngamal itu mboten sumerep nyuwun sewu sing rusak amal itu kaya wong kecopetan di duit akeh seneng wisan ngoten delane kok kecopetan ora di duit ngoten sami kaliyan tiyang niku ngamali kuat delane kok ana masalah sing rusak ngamal itu yo ngamali yo ilang mulane kedah dijagi saestu ngamal ku kedah dijagi lah langkung niki bulan Ramadan niki kula panjenengan sedaya sregep lambai ibadah mulane ngendikane makalah niku pengendikane ulama niku sampai ngeten la takun abda Ramadan kun abdallah fastamarra fima bada'na fi ngoten ngendikane ngoten aja sira iku dadi kawulane Ramadan iku kaya sregep swarga pirang-pirang aja dadi kawulane Ramadan tapi kun abdallah
dadi yo kawulane Gusti Allah. Dados makin matur Ramadan yo tetep sregep. Wong anjene kawulane Gusti Allah. Mboten sregepe nalika Ramadan. Dadi kawulane Gusti Allah, aja dadi kawulane Ramadan. Aja dadi kawulane Ramadan. Fastamarra fiha badana. Langgengno iku sregepe langgengno. Sing mbok lakoni mbok kawiti nek Ramadan langgengno. Diistiqomahno. Aja dadi kawulane Ramadan. Tapi dadi kawulane Gusti Allah. Sampai ngendikane ngoten. Terus niki damel pelajaran kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi mawon kula panjenengan sedaya diparingi panjang umur, sehat walafiat, saged manggi Ramadan malih. Lan ngamal-ngamal kula panjenengan sedaya saestu pikantuk ridhanipun Allah, sehingga kula panjenengan sedaya termasuk tiyang ingkang slamet ing donya, slamet wonten ing akhirat, bejo wonten ing donya, bejo wonten ing akhirat, mulya wonten ing donya, mulya wonten ing akhirat saat turun kula panjenengan sedaya ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Insyaallah pengawasan dipun tugakaken malam Sabtu matur tanggal 11 insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil alamin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka ta'ala an kulli sahabati sayyidina rasulillah ajmain. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan ta'dilu salawatil musallin alaih. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan katsiran wasi'an. Allahumma rizqna mutaba'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam awalan wa akhiran wa dhahiran wa batinan wa qawlan wa fi'lan wa ta'atan wa ibadatan wa amalan shalihan wa adan. Allahumma ahyina bi hayatil ulama wa amitna bi mawti syuhada wa sunna yawmal qiyamati fi zumratil awliya wa adkhilna jannata ma'al anbiya alaihi salam. Allahumma inna nas'aluka jannah wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amalin wa na'udzu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amalin. Allahumma taqabbal minna wudu'ana wa salatana wa siyamana wa khushu'ana wa tadarru'ana wa tarwihana wa abtarana wa tahlilana wa takbirana wa tamjidina wa ta'allumana wa jamalina innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah ya rabbal alamin, ij'alna minal aidin wal faizin waj'alna min ibadikal maghfurin as-salimin wa adkhilna fi zumratis shalihin al-marzuqin wa baridna min makaidi syayatin wa nafsil ammarati bisu'. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma arzuqna jannata bi ghairi hisab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi asraril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim